Nuwun sewu nggih, kula tak nyambut gawe nggih. Gentenan nggih, Pak. Gentenan. Gentenan. Oke, soalnya wis kadung macak gak nyambut gawe ya. Lah iya. Mangan gak sampun. Napa bareng mawon ben monggo. Kanujut. Heeh. Puji syukur ana ngarsani Gusti Kang Maha Agung. Iya. Ana ing dina iki. Dina iki mapan ana ing dina Senin tanggal 7 November 2022. Awake dhewe sosokan ana ing tlatah Kabupaten Mojokerto. Luar biasa. Kabupatennya. Mapan ana ing Kecamatan Dawar Blando. Dong. Iki dalam rangka acara gempur rokok ilegal. Awake dhewe lek ngerokok iku sing kudu enek dia tuke. Sing legal aja nganti ilegal. Yo. Ben aman. Ben ora ngrugekne negara. Yo. Mosok yo jek ana sing rokokan. Yo ilegal. Sopo bocah-bocah sing linting. Oleh linting. Iki sinambi ratu rawuhipun penjenengan Ibu Bupati Mojokerto kalian Bapak Wakil Bupati. Hah? Iki awake dhewe ngisi waktu. Ngisi waktu atur panglipur tetembangan. Betul sekali. Bareng kanca-kanca guyon-guyon luar biasa. Luar biasa penontone rasane wis. Iki sing ditenteni warga masyarakat Mojokerto. Heeh. Guyon maton cak percil CS. Nggih, betul. Mengko uga ono bintang tamu yaitu panjane Abah Haji Muhammad Syakirun juga menghibur warga masyarakat Dawar Blandong dan Kabupaten Mojokerto dan sekitarnya. Wah, iki nek ngono diaturke tetembangan ya. Heeh, iki diaturne tetembangan minangka lelipur ono ing sore iki. Sore iki. Sinambi ratu rawuhipun Ibu Bupati kalian Wakil Bupati Mojokerto. Iki barengan kanca-kanca pesinden sing wis kemarantu moto. Ana 6 cacahe. Yo. Iki sing angka 1 ana Mbak Winda. Mbak Winda Rista. Mbak Winda Rista bakal katurno tetembangan minangka lelipur ana ing sore iki dalam acara gempur rokok ilegal. Semoga dipun bersani, dipun pindah-katakan suatanipun Mbak Winda Rengan Guyon Mato Masudin.